Monggo dipuji. Ya mas, tanggapan gue kipas angin dewe. Kita pun merah campur sari kini ora ono mas. Demi kalian-kalian. Nah, kan Dani, bos kok gatine koyok ngono. Ya, aja sampai gue pengen dari bojoku ya. Railok. Railok. Mboten pareng to. Jeh guyon jeng, guyon jeng. Nggih. Wate tenan tak ya alhamdulillah. Malah. Malah. Mboten kok nggih guyon lho mas. Nggih mboten usah guyon tenan ngoten. Lah tak ya to. Tak sing ngoten. Malah wedi dipotong. Enggih menika wangsul malih sing nglaras nyemek atur kangge para bini sepuh tasih sekeca lenggah nggih Mas. Nggih. Ha engko sing bagian nom-nom anyak meneh Dik enten Dik Mesya. Wah, den penyanyi kok kim-kim kimplah-kimplah. Kimplah-kimplah ki wer-wer lho Dik. Nggih, ngersake nyuwun aja lames Mas nggih bawane sinom pelok nem. Iya, tegasnya siapa sing ninteng? Lah. Iya tau, lirik aneh jeng. Malah kayak grogi bucah. Dani, yang anggap net dadak tangin ya sek. Lagi di ninteng. Dibully terus saat ini lo sedot kan mau. Kode keras lo dek gitu. Kode keras. Kode keras. Yen kowe wong wadon pijok sok lamis. Mboten Mas, kula mboten lamis. Amergi lati kuwi padha karo landeping ladi. Oh ngeten. Landep banget. Kula mboten lamis Mas. Jih, kula pertoyo. Ya mosok sok kadang kala. Kadang kala kebablasen toh? Pancen wanita iku kudu ngono. Pripun Mas? Ayu tur prasaja. Ngaten nggih. Awit tiyang ing rumah tangga iki ya ibuke. Lah kula sok-sok ngapusi niku bacot iki pripun? Ora cocok dadi. Oh mboten mengke dianu melih nggih Mas. Direhab meneh. Direhab meneh. Mulai dari nol. Oh nggih. Mong mong weleng ku aja lame yen
Samus, semoga wedal panjenengan.